jenengan calon-calon istri, mas-mas calon-calon suami, ki kudu diperhatikan jauh sebelum pernikahan. Men paham sedurung pernikahan kok gari ilmu wisana gari praktek. 5 perkara. Ketika nggarap proyek kudu nganggo ilmu. Jere Kanjeng Nabi Mas Eko siji. Ketika bakal nggarap proyek idda biddu'a inda zawaj. Kon pada ndonga. Durung nggarap proyek, nggarap sawah. Mengwonten kan sawah. Kun pada ndonga. Mas Eko dongane apal. Pripun Mas Ulin? Allahumma barik lana fima. Nah, kowe mau donga, yang penting donga, nyuwun selamat, nyuwun barokah karo Gusti Allah. Nomor 2 Mas Eko Mbak Yuliana, kon pada ngapa? Siji kon pada donga, nek perlu nek cara Fathul Izar kon pada salam. Oh, dadi ketemu bojo ana salam. Ana salame Mas, ana salam. Contoh Mas Eko ketemu Mbak Yuliana teng apa ya? Kamar pengantin. Nek cara ngono ya sentrong lah. Ya. Gue Mas Eko gue matur karo Mbak Yuliana, Dek. Apa Mas? Assalamu alaiki ya zaujati anti babur rahmah. Apa Mas? Assalamu alaiki ya zaujati anti babur rahmah. Artinya apa Mas Eko? Dek Yuliana, assalamu alaiki, keselamatan untukmu ya zaujati, wahai istriku, anti engkaulah babur rahmah, pintu kasih sayang untukku sekalian langsung. Ya. Donga, salam. Wis donga nomor 2 Mbak Mas, kon pada ngapa? Kon pada resik najas mani. Bahasa Nabi kon pada wudu. Niku nek cara bahasa Nabi wudu nek perlu adus. Baratus nganggo Rexona. Nganggo Casablanca sing wangi-wangi lah, sing wangi. Resikna awak dengan air wudu. Aja nganti balik kang sawang wong labrung anake kaya belet. Mulane pada wudu. Nomor 3, sucikan rohani. Rohani diresiki, ati diresiki karo apa Mas? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Kon pada maca Quran. Sedurung nggarap proyek kon pada maca Quran. Mburi ngomong kesuwen. Tuntunan Kanjeng Nabi kon pada maca Quran. Kanjeng Nabi paham Mas Eko, Kanjeng Nabi paham Mas Eko. Nek wis posisi kaya kuwe ora bakal kelingan Quran. Mulane Kanjeng Nabi menambahkan tembung walau bi ayatin, ora ketang mung seayat. Mbak Yuliana, seayat tok apa kena Mas Ulin? Boleh. Sing pendek banget anak. Boleh? Boleh. Napa Mas Ulin? Mbak Yuliana seayat, Mas Eko seayat. Bismillahirrahmanirrahim. Toha rampung. Sing wadon. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin rampung. Seayat. Sing penting anak Qur'ane. Nomor 4 kon pada ngapa? Siji kon pada ndonga, 2 kon pada wudu nek perlu adus, kaping 3 susing rohani dengan wacanan Quran, kaping 4 ada usolah kon pada nglakoni sembayang. Salat di sini adalah salat hajat. Salat hajat meminta kepada Allah dengan tata krama dan bersungguh-sungguh. Wong jaluk ada usolah. Kon pada salat di sini adalah salat hajat. Maksudnya kepriwe Mas? Meminta dengan sungguh-sungguh, pada-padan jaluke. Tapi carane beda. Memang perhatikan, pada-padan jaluke, tapi carane beda, hasilnya berbeda. Contoh, seorang anak minta pada orang tua. Anak yang pertama tanpa tata krama, lain jaluk duit. Anak yang kedua pakai tata krama, ketika minta uang hasilnya wong tua maring anak beda. Sing pertama anak pakai tanpa tata krama, ulin jaluk karo wong tua karo ngorong-ngorong, karo playon-playon, orang nganggo adab, orang sopan santun. Bapak sing arep aweh atine gelek
Jaluke 5.000 metu duit 2.000 pun kok dibalangaken karo wong. Beda anak yang kedua, ketika minta uang pakai tata krama, pakai ungganggu, pakai subasita, pakai cara proses. Priwe proses yang pertama, bapak digawekaken kopi karo anake. Dulu kan. Ke kopi white coffee. Kopi putih. Lah karo bapake nang anaknya tidak melakukan kopi, melakukan unjukan, atau melakukan unjukan, dipejeti nang anaknya, cekel gelasnya, cek. Dinum nang bapak, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Contoh, ini praktek, nyong laksu ora kur praktek. Kue mau anak yang kedua gawe kena kopi, gawe kena unjukan go bapak, menjadi bapak baru kue anak njaluk maring wong tua, pak pakai tata krama bahasa yang halus, pak badhe niku pak apa, badhe nyuwun niku njaluk apa, badhe nyuwun arta nggo ngapa, nggih tumbas seblak, tumbas cilok, tumbas martabak, pira, mboten kathah gangsal mawon 5.000 bae nggih. Bapak atine seneng, mergane bocah duwe tata krama, pakai unggah-ungguh mergane wong tatene seneng, jaluke 5.000 metu duit 10.000. Pada bae karo kita sedaya nyun karo Allah, jaluk karo pangeran harus pakai adab, harus pakai tata krama. Di antaranya pakai sholat, namanya sholat hajat. Jamaah karo bojo ora apa-apa senajan sunah. Jamaah karo bojo. Mas Eko ngimami, Mbak Yuliana makmum, monggo Mas. Nah niku sholat hajat wengi-wengi ayo. Nah, sholat hajat ya Allah. Wis rampung 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat dilakoni, tahajud dilakoni syukur-syukur 12 rakaat apike. Kesuwen sing ngandel suwen. Ya 2 rakaat wis lah, 2 rakaat. Bar sembayang Mas Eko nyuwun Mbak Ilane nyuwun karo Allah, cekel wetenge jek ya Allah anak ya Allah anak. Gusti Allah seneng dirayu. Ya Allah anak ya Allah anak nggih ya Allah nggih. Anak ya Allah nggih, anak sing sehat, sing pinter, sing saleh salihah ya Allah anak ya Allah anak nggih ya Allah nggih. Anak sing pinter, sing sehat, sing saleh salihah, sing bener kelawan pinter ya Allah, sing sugih, sing ahli zakat. Jaluk anak aja mung sing sugih tok, tapi sing ahli sedekah lan ahli zakat. Mergane apa? Anak sing sugih belum tentu ahli zakat, tapi bocah sing ahli zakat, ahli sedekah sudah pasti bocah anak ya Allah. Niku dongane Mas Eko karo Mbak Yuliana. Lah nyong ya tetap sembahyang hajat, kula tetap sembahyang hajat, sembahyang 2 rakaat ya minimal 2 rakaat bar sembahyang ya ndonga. Dongane ya beda karo dongane Mas Eko, cekel wetenge jek ya Allah, bojo ya Allah, bojo ya Allah, selek urung kiamat ya Allah, bojo ya Allah. Iya, mulane ndang pada bojo, mergane sing jenenge dajal kuwi kan jomblo, mulane ndang pada bojo. Hati-hati, dajal kuwi jomblo, mulane ndang pada bojo. Ngenten? Niki nggih sinten Mas? Oh nggih kula? Masya Allah. Padahal kula mboten nyuwun kok. Sembah nuwun, matur nuwun. Kula mboten nyuwun kopi mboten. Kula nek wetenge kenang kopi jan terus langsung wareg. Lah kembali ke laptop. Nomor 4 kon pada ada usola kon pada salat hajat dilakoni, minta sungguh-sungguh karo pangeran. Ya Allah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Mbak Yulana ndonga, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil. Sing nomor 5 Mas, wong lanang bakal garap sawah, garap proyek, wong lanang terutama datangi istri-istri kalian dengan penuh kasih sayang, dengan penuh senyuman, dengan penuh kelembutan. Teka maring bojo aja nganti merengut ku anake budak. Mulane kon sing pada ceria, sing pada gembira, sing pada sumringah. Ngoten niku tuntunan saking Kanjeng Nabi. 5 perkara dilakoni, keluargane sing sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang soleh kelawan sholihah.